Dim, tak kaya Dim. Aku iki menang-menang duit trik sulap. Seng, orang sembarang pesulap iso. Dedi kok busur wae orang sanggup. Pih jajar mas. Iki trik dari peninggalan nenek moyangku. Tui. Didi. Iya. Aku loro ya. Yo loro. Lengkap. Lengkap. Toh. Toh. Ngerti, fokus, pendelengi. Fokus. Fokus ya. Bim salabim, abrakadabra, alat-alat si petir. Kau bisa ngono biang mas ya? Ini bisa balik. Ini bisa balik. Kudurnya gue trik. Bim salabim, alat-alat si petir. Jas, jas mata yang hebat. Jadi kok bisa raisong ini iki mas? Raisong? Jas weh mas weh. Aku tanya. Wih. Dua gigi racing hari ini bagaikan langit berwarna biru sebiru hatiku. Wih, apa lagi ketoknya dibahas apa ini? Iki loh mas, mas Teng dibulin di bakat terpendam. Bakat apa Tim? Sulap mas, Joseph Polo. Sulap? Ngerti, gue percaya gak tekan gue, gak tekan. Ngerti aku, ngerti, fokus. Sikil keluar lengkap ya? Lengkap. Ngerti, pendel lagi. Yo, gak pendel lagi ya. Fokus. Yo, fokus yang. Bim salabim, abrakadabra, alat sen petel. Salah. Oke. Opa. Bos kebel. Hei. Ini gue mati tuh solo kok malu kok. Ini bilang bos. Bulan besar sing wis mapan nyatane kalah karo kahanan durung sepiro loro atiku isih loro ati wong tuaku Kang Jae, lagune kok suah dulik seperti hujan. 1% air 99 kendangan. Yo. Oh, tangkem kok speaker musola we ngomong griben kuping. Sorry, Lek. Karena hari ini aku sedang bersemangat, Lek. Semangat ya semangat, tapi ora usah ganggu wong berkarya. Ngene iki lagi nggae lagu kok. Duh. Berarti sih gue nyanyiin ano lagu nem lek? Ya iyalah. Wih, wedang jahe. Judul apa lek? Damel ke putu. Damel ke putu? Iya. Halo lek. Rabi euro kok damel ke putu. Geger. Gue ini nah sikup rumpal untuk mengomalan. Uyo lek. Mas, ini abangnya apa tah? Kae, gaji mesin, pembalakan hutan, penggundulan liar. Wah, ilegal. Bener mas, nek udan sidik langsung, wah banjir. Mas, jadi kok besar kok, saiki gak main sulap-sulap gini ya mas? Sulap saiki gak payu, gak ono sing nonton. Lah, jadi kok besar saiki, jadi youtuber Dim. Oh, neng YouTube iku mas? Iya. Ngono kuwi nek bayar YouTube kuwi siapa mas? Sing bayar ya saka Google karo banyak penonton karo masuk iklan. Mas, kata guru, jumlah penduduk Indonesia ada 270 juta jiwa. Terbesar keempat di dunia. Ya terus. Tapi utangnya akeh mas. Iya lah dimaksud tem. Aku gak mudeng kok. Ini loh mas maksudku mas. Pak Jokowi
mending gawe YouTube nang video ngono ya, Mas. Terus kabeh rakyat e kon subscribe ke nonton channele Pak Jokowi. Kok bayarane oke, Mas. Terus go nyauri utang negara, Mas. Masya din cerdas wae iki. Alon-alon sing ketinggalan. Otak komputer. Menurut analisaku sebagai pengamat musik, Lek. Judul Damel Keputui Kedawan, Lek. Kurang to the point alias bertele-tele. Bertele-tele. Lah maksudnya piye kuwi, Gen? Ini, Lek. Iki contone. Kowe lagu iki apa ora? Selambat engkau kasih sampai kita jumpa lagi. Aku pergi takkan lama. Wes ngerti aku. Apa judul Lek? Pergi untuk kembali. Nah, iku Lek, salah satu contoh Lek. Pergi untuk kembali. Iku ya asine di dalam dunia permusikan ini kedawan sebenarnya Lek. Kurang simpel bertele-tele. Ganti ae iku mudik. Simpel, jelas, padat. Teto deh ya. Iya lah. Ya iya. Kita le tak contohin nah le. Iya, piye nah. Ki kowe roh lagu iki apa ora iki. Suatu hari nanti pasti kan bercahaya. Ora usah nganti ngono gowen ngono kuwi aku yo ngerti kabeh go terima ngono kuwi. Suci dalam debu. Wih, bener le. Nah, iku yo contone padha ae le. Suci dalam debu. Iku asine yo kedawan le. Ganti ae tayamum. Simpel, jelas, padat, cetok, padha artine. Ya le. Terus ana neh le Peter Pan, lagune Peter Pan. Walau habis terang. Kedawan, walau habis terang. Kedawan ganti ae gelap. Waduh ae artine. Simpel, jelas, padat, ringan. Lah. Ya le. Saiki aku tak njaluk pendapatmu Wen, sekali-sekali ya, sapa ngerti ben boom sithik. Wih, tenang. Lah cara untuk sing damel keputu mau apike judule apa, Wen? Damel keputu. Ganti ae lek sing simpel padat. Mana? Jelas padat singkat. Wong ya padha era kabeh ya. Rasa lek. Mas Beni lek Jon. Jon, ki rumah tayeng. Lah rumah sama mau mantune tayeng apa piye kok tekak tekok ning aku iki. Ini Mas Ben, terus ora? Tayeng. Tayeng kulo nang pos karo Dimas. Lha apa golek tayeng? Ceritane ngene mau, Tante Amel kan telepon, jane pe mau rumah ibu. Lah wong iki ning terminal numpak bis. Jadi dikon jemput Mas Tayeng nek perapatan. Oh, ngono. Wah. Dek Amel mere iki. Masuk iki. Mas Jun datang masal hengkang, saatnya beraksi. Mengejar masa depan, mendekati di Amel, terus damel putu. Hei, damel ke putu ganti aja dadi mana? Ya. Wah, bolak balik kemarin perkara ya gue dia lah. Ya mas Yole, aku tak ning pos roda sih ya. Bet. Gini. Albert yang ganteng. Podo-podo masalah Tante Amel itu bukan urusannya Mas Albert. Itu urusannya Mas John. Podo-podo aku tak sing beraksi, Mas John datang masalah hengkang dan Albert ngandani upele per on. Ya ning kene bae ya. Ya wis kancane no. Iki gowo. Iki karo nyawamu larang iki. Macem-macem lecet sisat raimu kowe. Lulu. Tak berjuang dulu mengejar masa depan. RR cinta RR cokotok ora rapi-rapi. Eh kita bet. Yuk. Balik Mas. Saiki ya Mas, artis-artis yang TV ngono ya Mas. Duga YouTube kok Mas. Lah iya Dim. TV dikuasai, YouTube ya dikuasai. Wah, payah Mas. Aku saiki ae Mas. Mau delok YouTube pegah. Lho. Lah kok ngono gini, Dim?
Lah isine do pamer harta kok, Mas. Do pamer mobil, pamer omah. Lah do ngepreng-ngepreng ra jelas pokoke. Ya ora ngono kabeh, Dim. Ning YouTube yo akeh tayangan sing mendidik, menghibur. Gari awak dhewe pinter-pinter milih channel. Oh iya iya. Weh. Weh, si ganteng dhuwur rising kok dong kelumpuk iki acara apa iki mau? Weh, ana CTRRRR. Apa iku CTRRR? Joko tuwa ra rawi-rawi. Nyok ora ya. Silai nganu montormu delok, Yang. Ya wis go wae ah. Sama. Kanggo mengejar masa depan sedelok, Yang. Lho, lha mulai iso kok anggar dikonokno iku ya nganggo trik le, oga anggar kewan sing iso nyetator. Kudune nganggo trik, tangan tengen nang gas. Ya. Tangan kiri konisor narik ke atas supaya membangunkan gaya gravitasi bumi. Omonganmu kaya ya oh. Tak kira kamu nganggo nos. Tekrak kok ya nganggo nos. Ngejet iku le. Ngene le. Keren jarak terlalu ikrak ini. Waktu tua. Dari tak bersayap, maaf suwi ngentenin. Saya tengguh tadi dienggok-enggokan sana malah ning kene. Amel kan? Iya. Tantenya Albert? Iya. Ini Om John. Oh, jangan Om dong, Mas. Mas John. Iya, Mas John. Loh. Kok yang jemput Mas John? Tayang mana? Tayang baru kopdar sama komunitase. Komunitas. Heeh. Komunitas apaan? Itu komunitas Giras alias Gigi Racing. Ayo deh Amel, let's gage. Kita go, tolong gawain. Oh iya. Hati-hati ya. Iya. Huso. Keren jaran ki. Bentar. Mas John? Iya. Jadi kalau mau nyalain motor tayang itu ada passwordnya. Buat? Iya, caranya tangan kanan megangin gas, tangan kirinya diangkat ke atas. Wah, kita coba meneh. Let's go gede Amel. Ya, iya. Kakinya di ngarep. Ya, iya. Cekelin dong. Iya. Kita jalan-jalan ke sana. Bentar deh Amel. Kenapa Mas? Medun kok motornya mati? Lanjut kamu orang ngerti yuk. Mau kena, kok mau? Ya, kena. Wah, kere jaran. Ternyata entek bensinnya di Amel. Terus gimana? Yo piye yo. Tutup. Lho, montore Mas Taeng kenapa, Lek? Iki lho, Zel, kentekan bensin. Payah kok. Sek, kamu temennya Albert kan? Iya, Mbak. Kamu kemana? Apa nanggone Albert, Mbak? Iki lho mbalekno sepatune Albert. Wah, kebetulan. Aku bareng kamu boleh ya? Iya, Mbak. Mas John, aku bareng temennya Albert ya. HP-nya. Aku bareng sama temennya Albert aja ya. Beli aku ya sembunjang, Kek. Iya, Mbak. Ya.
Ini jarang ngedus balap. Guru-guru. Ini jarang.